Syekh Surbakti damel alas mentau ngantos mukti. Ing sawijining dina ing bangsal menganti kraton Mataram ing Pleret. Swasana tidem terman. Para punggawa ngadhep tanpa cumawis. Samirana beto kabar sungkawa saking sakidul alas mentau. Sultan Agung bedah swasana damel nelongso. Para pangreh praja sing padha sengkut babat alas, akeh sing padha pralaya, akeh sing ilang. Yen kaya ngene terus-terusan, sapa maneh sing wani nerusake babat alas? Swasana bali tidem permanem. Patih kerajaan maju sajangkah. Nyuwun sewu paduka, menawi dipun keparengaken Syekh Surbakti saged caos pepadang. Syekh Surbakti ngulama desa sing sugih ngelmu jaya kasantikan lan ulah rasa caos pakurmatan. Nyuwun sewu paduka Sultan, perkawis menika sanes perkawis manungsa lumrah. Nyuwun kepareng kula pituduh dhateng Sunan Kalijaga guru kula Sultan paring idin Syekh Surbakti wekdal pasinan. Sanget sining Sunan Kalijaga piyambake ngaturake sedaya perkawis. Sang Sunan ngendika aris, para pangreh praja ingkang babat alas diganggu jin sing Jagawana. Kowe kudu maneku puja ndedonga nyuwun marang Gusti Makuwasa ing papan iki. Sunan Kalijaga menehi pecut. Iki pecut Kyai Jepun gawanen, muga saged ngentasi karya. Gonen kanthi samadya. Syekh Surbakti nampa kanthi takdim. Dheweke ngerti menawa sing bakal diadepi dudu sabaene makhluk sing edapi-edapi. Wayah sore nalika Syekh Surbakti wis tekan alas mentau. Langit katon abang beranang. Wit-witan gedhe dhuwur akeh kaya raksasa. Gonto bacin getih taksih ngebaki grana. Layon-walion pating gumledhak ora karuan. Dheweke unjal ambegan. Duh Gusti Allah, paringono kegiatan dumateng kawula. Kagem brasta angkara murka. Syekh Surbakti lungguh manekuh. Samirana tumiyup manggake lan ngancani Syekh Surbakti. Alon-alon ngantos gumantos bojro ingkang ngobahake ora menggodhog. Pang nanging uga wit-witan padha obah banter banget. Gawe musak masih kahanan sak kiwa tengen iki. Panggone Syekh Surbakti manekuh. Dumadakan. Manungsa. Sapa jenengmu? Gawe ontran-ontran ana alas kene. Gawe musak masih kahanan. Syekh Surbakti melek. Ing ngarepe ana raksasa ngadeg. Netrane abang beranang muruk.
ilate melet-melet kaya geni sing arep bakar kayu-kayu garing. Aku Syekh Surbakti, utusan Sultan Agung. Raseksa iku gumuyu latah-latah. Aku Jogor Meksa, panguwasa alas mentau kene. Para manungsa sing padha teko kene tak pangan entek. Tak kemah-kemah, banjur tak buak neng lemah. Dheweke kabeh ngrusak omahku. Lemah koyo-koyo obah kena lindu gede. Jen priprayangan judul ngrebut saka ngarep mburi menapa Dewi Kiwa. Jogor Meksa, Gusti Allah cipta bumi kanggo kemaslahatan manungsa. Kowe wis merak bener nunggak krama ngrusak pager ayu. Jogor Meksa gereng-gereng. Wani kowe nantang aku. Gelut ora bisa dikendhaleni. Langit krasa panas. Angin topang mosak masik gawe bosah basih papan iki. Jin pribrayangan ngurbut saka ngarep mburi kiwa tengen. Syekh Surbakti mung bisa nahan. Kanthi anteping tekad dikir marang pangeran. Ing wektu kang ora suwe, dheweke ngangkat pecut Kiai Jepun. Bismillahirrahmanirrahim. Jedar. Pecut sepisanan. Jin-jin pebriangan mosak masik. Jedar. Pecut kaping kapindho. Jogor Meksa ambruk tanpa daya. Alas mentau sing maune gumuruh dadi sepi. Jogor Meksa gumlethak, suarane wis ora medeni. Amung sambat ngarwara saya suwe, saya rindhik. Ampun, ampun Syekh Surbakti, aku nyerah, aku kapok, aku nyuwun kawelasan. Syekh Surbakti ngaten, kowe tak apura, nanging ana siji syarat sing kudu tok lakoni. Jogor Meksa ndangak nyuwun kawelasan. Lunga minggat saka kali iki. Pindah ana Kali Winanga. Aja tok ganggu manungsa maneh ana kene. Jogor Meksa meneng. Banjur ndungkluk, inggih sendika kula manut. Kanthi donga lan nyuwun idinging pangeran, Syekh Surbakti damel mari para jin priyangan. Moko siji budal dumugi Kali Winanga. Angin bojro malih dadi samirana. Mengubahke kegodhongan kanthi alon. Alas mentau bali sepi. Syekh Surbakti wangsul dateng kraton Pleret ngadhep Sultan Agung. Midhanget palaporan saking Syekh Surbakti, piyambakipun gumbira seneng. Mantep manahipun. Wiwit dina iku Syekh Surbakti kapitados mimpin babat alas mentau kabiyantu saka Kulon Progo, para kiai, Kiai Wonoraja, Kiai Mendung lan Kiai Gemak ngantos rampung. Kanthi donga lan ikhtiar sing makatar-kantar, alas sing maune angker dadi adoh saka waler. Matur nuwun.